Sendi Mangi Edi kang nulis Edi wong Kertawinangun ning sampean bae kang nulis Kertawinangun senang ajan marang kula wis duwe merah kang nulis Mangi yen ana sing duwe wong Kertawinangun sing duwe Waktuan ing jalamangan langkah surat-surat anak STNK mbok ketuane ing jalamangan di sewoti mendengar di sangan lain pernah mampir ning ati kang ipi kesuwun mimit Dimas ati mimit Dimas Pepe Dimas Mimi Endi pernah ning titik rindu Mimi Endi tapi kaya
Pernah ning titik rindu tapi kaya orang mungkin nyatu suneti cinta bisa dipaksa wong ireng anak ati sejen sing perlu dijaga kang ipi lo bisa nyawa gambare mas ipi wong sing tek sayang apa kabare sun wis kejebak rasanya masih piwong tapi kehalang kena status kang nulis kertawinang sudah sadar lagi lakoni salah sing sebenarnya sudah apa selipan ning tengah doa kang ipi kang nulis kertawinang jaluk petunjuk kang kuasa lamun arep rumah tangga bebeneran aja nganti awan bengi keluyuran balik esuk cangkeme mampu minuman alasane diajak batur